Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Bapak Sugimin, anggota kelompok tani Tani Mukti Dukuh Bonggo, Desa Bendungan, Kecamatan Kedawung, Kabupaten Sragen. Kepareng enten mriki kula badhe matur ngaturaken dumateng rencang-rencang petani sedayanipun. Tanem kula niki saderenge kenging penyakit kresek ingkang sampun parah sanget, ngantos kula kuwatir nek sampe mboten saged panen. Lajeng kula dipun tepangaken kalih ketua kelompok kula nggih menika pupuk cair ingkang saking CVBGS Yogyakarta. Menika sampun kula semprotaken ping 3. Kanthi formulan niki, alhamdulillah sak menika saged oleh kados wingi-wingi. Lah sakniku malah sampun don jebul. Hasilipun nggih mekaten menika, godhonge saged ombo-ombo malih, seger, langkung ijo malih. Lah mekaten mbok bilih para sederek tani sedayanipun ingkang sak menika saged mirsani gambar menika tontonipun. Lan niki malih sakula sampun mantep, remen sanget, ginane motivet. Monggo sedaya para among tani. Niki mboten kok kula promosi mboten, ning niki kenyataan mboten enten rekayasa menapa-napa kula nggih mboten dibayar, nggih mboten napa. Niki kenyataan enten lapangan. Hasilnya nggih ngeten niki. Parah sanget, Pak. Kula ben sampun parah sanget. Kula wis kuwatir nek mboten bakal panen. Alhamdulillah saged pulih, kados mekaten. Lah anjuran saking kula monggo para sedherek tani sedaya sami-sami ginakaken multipen menika kanthi petunjukipun. Nggih mekaten kemawon. Salam kangge kadang tani sedayanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang manuwe bodong mabut, segera langsung kabut. Kui akalis bapak tani, gawe memetik ben manuwe podo wedi. Lah kok iso gusah, nganti manuwe muntah-muntah. Bapak tani, ibu tani, nandur pari, hey!